Ayo. Mas Keswan. Geret wae lah. Geret wae. Ayo. Ngadek. Ngadek ayo ngadek. Ngadek sih ya. Ngadek Mas. Yo dijoli sapa sing ngedram? Oh, karo koprol barang. Resa aku kan ngedram. Lagi mboten apal Mas Gading. Mboten napa-napa, Mas. Sing penting ngadek. Sing penting ngadek. Nek masalah sida apa orane mengko pikir gare. Lah iya, sing penting ngadek Mas. Sing penting ngadeg. Catetan ya entuk. Nah, kowe njaluk pacarmu sik. Heeh. Ayo. Jare tangane loro ngedram. Lah malah ketuthuk engko. Ya wis kok tak meneng. Apa iki diskusi apa iki? Ngene iki nembe nyuwun apa, Mas? Njaluk teks to. Contekan. Ya Wis, Mas oke. ya. Oke, monggo. Mister Mendem. Matur nuwun nggih Mas Gading. Matur nggih Mas Gading nggih. Wajar. Waris nyolong petek tenan ya. Alah sing ngedram edan iki. Ngedram tangane tambah loro ben. Jarine tangane loro. Mengko ora sarung. Ya ini ada salam-salam ya Mbak Tati. Iya, dari mana, Mbak Elisa? Dari Bruder Vincentius Dalijan itu dari Lampung. Ini salam buat kepala sekolah meniko untuk Bruder Toto. Semoga maju terus untuk SMK Pangudi Luhur. Selamat ulang tahun untuk SMK Pangudi Luhur dan selamat melayani di dunia seni juga. Nanti minta dikirim lagu Podang Kuning. Niko untuk Bruder Vincentius Dalijan. Nggih, menika sampun. Sugeng dalu Bapak Susanto Sadewa. Sugeng dalu sedaya kemawon sepan sing urung disebut nggih ngapunten. Salam hormat juga untuk dalang senior di sini ya, Ki Radio Harsono. Yes. Omnya nderekke bola Bali ya. Saiki ra nderek. Radija. Tadi Mas Gading udah ke sana kayaknya. Iya, tadi Sampun mampir menika. Nggih wonten menapa malih Mas Gading? Enten melih. Sing ndi mau? Ndi mau? Oh iki apa? Buka sih ya. Halo Mas, halo. Ya kedap. HP-ne kok yo pink. Casing tok kowe kok. Yalah ya ora apa-apa. Oh iya. Niki, halo Mas, ini saya Nek Mbak Elisa mau mriki Mbak Elisa. Piye? Niki kalau nyebut masalah nyebut mah dosa. Piye ki? Nah niku. Oke. Halo Mas, saya Bruder Leo dari SMK Leonardo Klaten. Pesan tembang Gubuk Asmoro dan Tembang Kangen. Minta nomor rekening untuk sawerane. Loh, Bruder kok nyawer ora? Mboten sah repot. Bruder. Mungkin dipinangkani, tapi nek misalnya ya mbok menawa menika tali asih ya ora meksa. Padha wae. Tak kira kowe ya tenanan jebulane. Padha bae. Kan kita nggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono lho. Saru jane ya. Ya dikirimi rekeningku jare iki. Ya ora apa-apa, yang penting ngirim. Nggih. Yo. Ya menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Tadi yang dari Lampung menika minta Podang kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta Gubuk Asmoro. Ya. Dikancani sinden yo. Ayo sapa Mbak Orisa? Orisa niki. Iya Mbak Orisa dulu maju. Enggak. Tak dibawani ya. Gentanan ya. Bawani. Ayo Kai.
ya tip. Sami-sami nggih, Mbak. Kok tip ki sapa? Lah ini kan parabannya ketip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan untuk teman gitu antar sebaya. Nah ini Ya. waktu SMK julukannya Kertip, Tertib nek Agnes. Paijo. ceplok gitu. Kamu punya nggak paraban? Nek kan duwe paraban ra keren. Aku parabane dari kecil tapi ora apa. Apa, Mbak? Tikot. Oh, tidak. Oh, Mas Gading apa? Apal ya aku kok. Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing. Apa? Gabing. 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 Gabing ki Gabing apa? itu apa? Ya gading. Oh, gabing. Gue sing ngedram iki kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Pubing ngono jare. Oh. Iya weh, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Alisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya. Apa, Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek ya. Ya tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge Tup, sudah diundang YouTube mergane Mbak YouTube ngono. YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Tertib iki Nek ngerti apa sejarahnya karena apa? Tertib karena biyen kan ono kae lho, Mbak, jare sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. Oh iya. Meling. Tak kayak kemeling-meling. Tapi kan aku ora dandan ngono. Oh, iya. Kayak keringetan tak ngenek-ngenek iki nganu apa? Keluar rontok warnanya. Nah, tak nggo ngene iki. Kabeh ning rai karena aku keringetan tambah. Iya. Kertip-kertipe kabeh ning raiku. Oh, dari mergo wajahnya bersinar kertip-kertip. tertib. Oh, kaya iki Hafi doh. Cimu. Cimu. Kenapa kok cimuk mergane ngomong? Ya. Orang ngerti. Wes Nenek- pokoknya nenek mbong lah kayak cimuk, gitu. cimuk. Sejarahnya ki mbong. Aku ya nggak tahu kayak gitu. Mas Kesan ki yang duwe paraban. Apa? Sing Apa, ngenai Mbak? Pak Eta. Apa? Biyen almarhum Pak Eta. Apa? Kenjik. Oh. Ketoke apik dhewe kuwi. Tapi Dari malah semuanya. tadi lan kondangi. Iya, dadilan kondangi. Mas Kesan. Ya dibawani ya genten-genten. Yang gubuk asmara apa? Kodang kuning. Milih. Milih Mbak Oris ya. Gubuk. Oke. Ayo. Ayo. Oh, nyingkar-nyingkar. Wiwitane. Iki dobleng kabeh. Jangan ngebleng dong. Iya. Nyingkar. Nyingkur. Nyingkur. Ganti Mbak Tati. Lingsan yen Iki ya termasuk anu ya sing kok ciri khasnya Mbak Tati nih Mbak Leng Elisa. Ciri khas kebian ketok saiki. Ket bayaran 75. Heeh. saya tapi Angge lelampahan kang Tresna tulus nadyan ora tresna tulus. tapi terus nak tulus ya entok Ya kan gonamu. ya apa-apa Apa Mbak? apa-apa lagu tresno toh Oh, ora masalah Tenane, oleh ditresnani sapa wae? boleh Allah. silahkan tresno lo Tresno. Lah ya tresna ki ya, sesuatu. ini kan semuanya juga tresno sama kita semua ya orang iya kan Oh iya. Yang penting ora punjul.
Punjul ya entuk karo punjul sithik. Mangga. Ben saya regeng ae sing saangkatane Mbak Tatin. Bu Neti arep Bu Wahyu. Cocok. Angkatan apa iki? Loh kan sekolah zaman sekolah itu Iya, kan tapi kan ini setara-setara gitu. kakak kelas. Ya kakak kelas tapi masih itu kan satu misalnya kelas 3 sama kelas 1 atau kelas 2. Enggak ketemu. Jauh. Jauh. Oh iya. Maksudnya beliaunya sudah lulus, saya baru masuk. Beliaunya ini koyo adoh banget ora. Monggo Mbak Wahyu Bu Neti. Seperti ora guys. Ora. Mata Langsung disepoti. Bu Pras ngene iki. Aku sisa. Bu Pras aku sisa. Bu Pras iki nggo mengko jare ya. Gong. Ngono jebol. Gongnya dong sih. Mangga. Monggo. Ini ada apa mundutan tadi podang kuning. Podang Kita persembahan kuning. juga untuk Ketua Yayasan Bruder Petrus. Nah, kita hadirkan, kita sajikan podang kuning. Nah, kita tetap di apa bawani ya, Mbak? Ini berdua. Suara Bawani. ora krungu suarane. Langsung wae kok jane wis bengi. Wih lah. Kok kesusu toh, Bu? Iki Susu mengi. pentasnya sen bengi. Oh lah. Dibawani. Ya. Loh, dari Iya. Mas Gading. Sapa sih monggo Bu Neti? Pingsut nek bingung pingsut. Nadyan wujud temong paksi ayo Wahyu Alus manis nangsa Mas Gading, Pripun? Bu Wahyu menika kan guru. Nggih. Nah, aku mau tanya boleh ya? Boleh. Suka dukanya jadi guru mengajar murid itu paling nyebai ini kenapa Bu Wahyu? paling lebay Ya, apa kira-kira? Pakai mic-ku biar jelas. Dicetakake, ya. nggak ada yang nyobai. Oh, nggak ada yang nyebai. Tenane, Ya, harus sabar. jengkel apa? Jengkel nggak apa-apa tapi tetap harus belajar dengan baik. Wah, Iya dong. Yang paling Nanti nek nyobai terus muridnya ya milih nyobai piye? Oh gitu ya? Iya. Berarti kudu senyum terus ya? Betul. Coba Bu, nek ngulang pripun Bu? Anak-anak. Coba Ampun. disepil sedikit aja gitu loh. Disepil cara mengajar gitu. Coba Bu. Hei, sama nang ora. Ngedeni mah. Oh, galak berarti. Galak ini. Ngomong Guru killer. Cetok wis ketok ya. Killer Meneng ya. ora? Bukan galak. Tegas. Tegas. Nek muridnya rame terus ngaten pripun Bu? Nggak apa-apa kita diam. Oh, enggak apa-apa. Gurunya yang diam Kita ya? diam, nunggu. Sabar tenang ya. Ya. Bu Neti lagi. Kowe lagi Terus ya? pisan to. Kowe ki pisan gaan. Ora apa-apa tuwa. Ya ora. Sing adil. Arep kono kuwi aja. Wes suwe kan kula golek isi podang jenar iba bunga hariku Jangan makser. Nih. Bukti besti harus bersama-sama. Barang. nyanding bisa dadi tangga Cek siji ke susu. Gelar
arep nendi Mbak Neti? Bali. Bali. Urung apa-apa Bali lagi liburan. Iya, iya. Yo. Sudah bawanya sudah? Oke, monggo. Yuk. Esok awan ning